Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah syukran katsiran bi ni'matillah alladzi khalaqa minal ma'i basyaran wa ja'ala nasaba wa sihran wa kana rabbuka qadira. Al-Qa'il fi qawlillahi ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Al-ayat wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam sawat suwat utawaluta fa'ilu mukafiru bikumul umam jawabal qiyamah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La khala wa la quwwata illa billah amma ba'du. Khadratul mutaramin wa alim minis wasboh yang Allah hormati Bapak Kiai, Ki Ustadz, Ustadzah, Ikan Menulio, segenap rombongan temanten kagung saking wayang awis ingkang kula hormati, kagung temanten kekalih ingkang sangat berbahagia Bapak Ibu hadirin wa hadirat rahimakumullah. Mauna taufik kita sonek mat medal siang menika kulonan panjenengan sami saged ginakake napa ingkang dados paringipun utaminipun sareng-sareng dherekake mangayu bagya wontenipun menika temanten kekalih langkung-langkung kulonan panjenengan sami kawonten autop mungkin boten ngecekake kagem kulonan panjenengan sami tapi menika kagem kula tiyang sedaya menika dugeni undangan walimatul arus menika kalebet hukumipun wajib pramila yen kita rekaos yen kita dherekake tatanan katawin perintah ingkang saya menika sebagai syukur kulonan panjenengan sami saged laksanakaken ungkapan tahmid Alhamdulillahirabbil alamin. Kepinggalipun Selasa saat kita aturaken dhateng Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge ajaranipun ingkang kita dherekke taminipun kagem temanten kekalih. Saat menika napa ingkang dados tuntunan tatanan agami risalah saking Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga dipun laksanakaken utaminipun kagem temanten kekalih akan menghadapi mungkin hal ingkang sangat amrat tapi menika syariat ingkang perlu dipun laksanakaken sehingga kalaksanakaken namung iktikad ingkang sae dherekaken sunahipun Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kranten dhaipun Kanjeng Nabi ingkang dipun riwatake kaliyan Abi Dzar jadi bisafinata fa innal basra amikun. Nyarno praumu sebab segoro jeru. Karena Mas Budi kalian Mbak Saniah menika badhe nglaksanakaken napa ingkang dados tuntunan tatanan agami hidup ingkang kekal abadi sabadanipun gesang teng alam donya sehingga akan mengarungi samudra yang sangat dalam. Boten kok sekedar pernikahan niku terus gampang nayoh niku mboten, tapi ternyata menika badhe menghadapi hal-hal ingkang sangat luas. Langkung-langkung keluarga itu insya Allah akan menghadapi mungkin gelombang ingkang sangat ageng. Padahal secara pandangan mungkin yang buku-buku ini sampaikan sing sekolah-sekolah mungkin hanya kok sing enak-enak dok. Tapi ternyata mereka sangat sulit menawi keluarga panjenengan sami laksanakaken. Tapi dengan syarat aksi niat nek panjenengan toto niat betul sah khawatir Mas Budi ya karena Mbak Saniah insya Allah menika badhe terlaksana kanthi sae. Mugi-mugi yang kita diri akan lapaikan di Nabi kalau betul-betul kudungan umatipun yaumul kiamah ansal syafaatipun Allahumma tabarukan kan diringan doa. Mugi-mugi barokahipun kagem temanten kekalih lumantar dhateng kulonan panjenengan sami dan diringan Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Mugo Mas Budi kalau Mbak Saniah menika ganggange dipun paringi turunan saleh-saleh Allahumma min berkah pitri kok dulanan koror normal nggih jajanane kaya ngono akeh ngira rajin alhamdulillah ya Mbak Saniah ini termasuk yang nembe kelas 3 terus asen iki nggih ya pujian ya oh nggih alhamdulillah ana kupa yuk kabeh ayo mati dulu
Bayang dari kelas 3, kelas 3, kelas 7, kelas 9. I ulang 6 lan 7, ulang 7 ini kosong ke ulang 8, iku wis ulang sedoso padha dadi manten kabeh. Niku mudah nih napa ingkang dados urusan kagem kawula dhateng bendaranipun. Kanatan Allah Ta'ala dawuh yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah mengendaki kita yang mudah bukan sulit. Kenapa hambanya itu mempersulit? Karena syariah ya. Alhamdulillah Bapak Rasim itu termasuk yang tanggap karena itu modelnya sudah HP agar dilihat terus mengirukan buya nguyu dewi dilihat wadaan buya nguyu dewi wadaan terus tanggap sepotong gue sempat semengi kadek pun bukuan gue lo sengelah sengene kurame gue cam betul lo gue itu iya iya sepotong gue jenengnya budi iya HP neno ya wes rapopo gue akhirnya jadok dan ini termasuk mudah no urus. Moga-moga dimudah nih kali bisa Allah Allahumma mudah rezeki nih Allahumma amin uripi dikembangi barokah Allahumma turunan soleh-solehkah amin ya Rabbal. Yang kalau jujur datang semua panjang sami minangkali pambus saking Bapak Rasim cak wargo awal ingat dipunaturake ungkapan beribu-ribu terima kasih tasrahipun para bapak ibu tamu undangan utaminipun segenap rombongan teman-teman kakung saking Mayang Kawit atas nama panjenengan sami kagem Bapak Rasim sakwargo boten saged bales amal saya panjenengan sami lan kurang wekdal ingkang sanget kok menika niki mawon ingkang wingi niku sampun mekas Pak ya niku wis rasa patek suwe-suwe ndah ngono nggih kang kaya wis rada blenger nggih dan blenger lan ngaji ngene dujungan ya kula wis rata-rata teng budi-budi panggenan nggih kula sekathah ya alhamdulillah. Nah, ini makin betul panjang, namun sekedap, tambah sekedap, kemau, tapi simpel, sing antep kono ya Mas Budi ya. Sing puenak kono Mas Budi kok kaya kok ngopi ning warung ya. Sing puenak nungguin kan ini ya. Bentuk ini tepat sipur ya. Biar ya. Sipur ini masanya ngaji kok aku rapat ya. Orang sana ngeropek ya paling ini. Jadi mulai di ngeropek ya. Masanya biar kan yang ngerasa luda ya. Ya Allah. Oke, insya Allah. Nopo ikan dadi serau panjenengan sami Bapak Rasim Saklatung mboten saged bales amal saya namun ngiringan doa mugi-mugi rah panjenengan sami dipun catet dening Gusti Allah sebagai catatan amal soleh makbul insyaallah Allahumma amin. Salajengipun kawula kaping nabi napa ingkang dados pasrahipun kawula ungkapaken bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah napa ingkang dados pasrah kula tampi asta kekal kula bika kula betake manah muga-muga Mas Budi kerasan teng mriki ya Allah ya. Amin dipun kula wentah dipun bimbing sesuai aturan keluarga mriki lingkungan mriki masyarakat mriki ngono Mas Budi cuma nanti abote dek dek masjid Mas Budi ya. Tepuk-tepuk ini kurandan gitu mor warah mergumu urib bahagia awet isi tok-tok agar seumah itu pada nyembah pengeran wih sampai ini seolah urib Islam selamat al-munjian tu salah suci solin keselamatan akan tercapai karena tiga hal sepindah pakwasiatullah disini wal alamiah wadi karu gusti Allah ugane kurandan dan mangkat gitu orang sasukan wawas buju nih gitu. Nasib telas jangan kocok ni pasti dah kelam tu ni. Ya baik kok, dah kok mana? Telas kafe dijemput. Aku berak nanti nanya rere ya. Orang popo gitu. Mau beli mesti nyampong eran, insya Allah aman. Langgeng-langgeng enggak sani ah. Ini saya kira sekali itu nyampong. Sampai nenek sing apa gajah suami berarti sebagai istri insya Allah sampai niku kudu nopo ikan tetes tuntunan tatanan agami sesuaikan ilmu kang jenengan mangertosi baik ngaji utawa teng sekolahan insya Allah sampai ugemi tetes ganti tambahipun pun berkah doa panjenengan sami dalam melaksanakan di meniko walimatul arus wonten insya meniko itu saya teman-teman dikali binaringan keluarga ingkang kehidupan kakek-kakek nenek kebahagiaan sakinah mawaddah warahmah fid dunya kata akhirah Allahumma Allahumma amin. Saat sekipun berpilih Bapak Rasim sakwargo dari punya si datang panjang sami berbagai dengan dipenaturake wonten hal ingkang kira meranani di mana-mana panjang sami kalau sebagai wakil matur kalau sunaken agungin pangapunten ingkang sak kata-kata itu Bapak Ibu tamu undangan ingkang kalah hormati nggih. Pancen ya tadi ini pun tugas kula Bapak Rasim nampi pun sampun kula selesaike saat sing niki nuturi nganten. Mboten panjang lebar iki dipun audit kalih mungkin Mas Tri jatosipun nek acara kok embuyungane kurang sih bisa nek dangu dalipun biasane sakit kula kan
pengawasan lah tadi sering ya, mungkin di sidik non itu sering cuma nih nggak tadi kita buatin patos sakit panjang lebar nggak tadi bon nek keluarga tuh pengen apa juntrut terutama si tok tok geng wong keluarga ini angger duwe ilmu si tok pengguna kiai wa asyiruhuna bil ma'ruf serawuhno keluargamu kelan pangerten wong urip ini loro-lorone padha ngerti penak gitu ya. Lah wong ngerti ini sulit Mas Budi, Mas Ania padha ngerti nih sing lanang gak duwe-duwit semetuk ya semeneng wae ora apa-apa wong ora ngoko ya to nek duwe akeh semenega semetuk ya kudu ngerti aja dintekno nek ora sesuk sirahe ngelu ngono nggih wis to nek keluarga iki padha ngerti nih insyaallah uripe men penak ngaten nggih. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh as'adun nas ala talal fi sholin luwih beja-bejane manungsa niku wonten tiga hal. Siji kalbun alimun, ati sing ngerti. Mulane keluarga iki nek padha ngerti nek uripe penak. Mulane kula kale bunyai mboten nate tukaran sebab padha ngerti nek gitu. Mengkono kula niki nek sampeyan becah wis kesel. Nek masalah nikah iki wis sugih, Mas Budi. Sugih. Nek kurang percaya sampean kuwi sesuk ditakoki karo kancane sampean, nggih, upama kok petuan nek belum keluar gone Mbak Haji sugeng keluar kuwi nggih, saning tokone Mas Mariati kuwi lho, Rek Mariati kuwi nggih. Kowe endi Mas Budi, omah kidul kan ora tau nggih omah kene ya. Kelak semuni mah kidul, kidul. Saniki ditakoki kowe kok tindu, kok mandi kuwan nek nggih omah di apang. Sugih ta ya? Heeh, mulane sampean nek wis keluarga niki rasa kuatir. Apa maneh nek niate nikah karo Allah Taala dicukupi dijogo kalian Allah Taala. Man tazawwajalillah kafa wa waqon ene wong nikah niate karo Allah Taala direksa dicukupi kali Gusti Allah. Rasa kuatir kok mangan apa rasa kok mikir jane ah. Langkung-langkung ngantai niku pomoko ngeten iki ndak njaluk bojo mlane kanca-kancane sing sekolah SMA atau Alia wis sikirane mampu tapi ndak rapi wae gak masalah. Bapak ya itu tani yang itu, terus tak tawari terus, tak tawari terus. Lu apa sampai nuju bujo dereng bapak, lu. Sing tak khawatir lo dengan anakku Gindra, lu. Aku khawatir. Tidak saya kini kadung Gindra nangis lihat kalian, kalian ni. Mulanya sami ani kini berdebat pulau pun cocok nih gua. Kalau tawari cawe itu sini, dereng bapak dereng S1 ya pun. Tapi sampai nuju sojo gonggil, kata. Siji kolbun alimun ati singer ngerti nek kowe padha ngerti ora pinter lho ya mergo nek keluarga padha pinter iki dadi bujat sing lawe itu diparingi dhuwit 1 juta sing kira-kira dibelanja ora kaya 3 dino wis entek perkara salah iki dres sepone liyane jagane tuku kelambi jagane tuku liyane sing lanang karek ngenges lho nggih katok gitu perkara saking pintere sing wedok semenoko nek sing lanang kepinter ya padha wae ngene orang ngerti tapi kepinter kepinteran duit tinggo no dan semacam malam baik pinter main main gue mana putih ya nek podo ngerti nih urepe bakal main enak enggak nomor kali gue badanun sopirun awak sing sab sabar rumah sab pernikahan buk bayang no balas gandengan kelak pas ngantenan nek pas ngantenan nyar yo sing elek ketutupan kabe andeng-andeng cuma karo mbak Munah ditutupi ya lara iseng ireng segosong ra raket ya to sedelo kas ketok asli nih ya to pomane wis tuwek kira-kira 35 tahun jadi ndombrot mau malang gitu dan nek kuwi nek pancen mboten kanthi kita duwe kesabaran Masya Allah mulane nek pengin uripe bahagiane awet wa badanun sabirun dan nek pas sing ngene iki lambene cek ciut to ya mbak sanean sedelo kas jebrek kuwi yo jengkeran ora leren nggih. Lho wae dene sak jebrak jengkeran ora leren. Leren nah yo men ngene iki cek. Kayak dhewe yo mesem ora yo mesem. Nah yo men but. Wis dhewe kandhane men. Esuk nganti sore ora leren nggih. Esuk nganti sore gak ler. Leren bar kos Surabaya mulai sak wulan ning mas seminggu ning warung terus ngidul terus ngalor neh ning gone yaji ning warung neh ngalor ngidul nek ngelokno lho rumah sam duwe ndek ngejek kowe kok ngalor ngidul ta itu lho. Rumah sama jadi sisane gak ngono kuwi. Sing lanang kae klengat, klengok. Mulane wong pernikahan, mulane upahe larang ganjarane akeh. Siji kudu wa badalun sabirun. Awake sab sabar ngono bu, rumah sama ketok meneng kuwi sing ngono. Kowe jam merdawi melok masuk nek ono kuwi ditung. Kowe melok masuk sing ora dino iku. Kok nek kok dikecok gitu. Wis oleh 2 minggu kok dibayari apa kok mbulet nanti kok ngono rumah sama.
Nah iya men kowe ngono kita dinakno kletakno ya jawabane ya teng. Mosok wis tak kabeh. Gantek piye? Ya mulane kudu sabar. Iso teh alhamdulillah. Ngene ya. Dhewe dinakno bojoku itu alhamdulillah ya. Alhamdulillah bojoku waras iso ngenteno duit. Lah nek dibojo tak ora iso ngenteno duit tak menggrik-menggrik gak katok lho. Lah nek pasan to di moh, nang mangan to moh. Tara kadhing kok disetron medok, tak katok kok nggih to. Ya. Jadi wong di bojo iki daftar kangelan sebab apa? Oleh duit rekoso mung dientekne. Mulane nek pengin urip bahagia wa badanun sabirun. Pokoke to ya padha wae mbayangno. Kata niki sungkan namanya jangan sulap punya ius denal ini pernah ya tak lo lo kalau tuh kelam pikir gani larang titik betul dulu kalau saya kani bujung ini kok tuh kelam sih labi kok satu ribu telur atau saya ke dulu toh aku bukan dah mati tapi ini ya yang mana tuh malah mungkin ini ini jadi uang dulu kalau uang uang kira kelam pikir ke 400 1500 loh aku kok telur atau saya ke jembol lo aku loh betul tak lo lo terus nanti jawaban lo penak ini aku lama melok sampean dan buat bujati kisan koyok ini dan wis 23 tahun kuwi tak hitung sak wulan sak pira kuwi bayar gak katok aku kayak kelengat kaya ngono kuwi nek petuan bojo ngono kuwi nek jajan wis digawe undhat-undhatan tek padha tek gitu mulane wa badalun sofi sofiru dan ini padha cek kenceng yo ini ta nggih ya Allah cek ra kok gandeng ngene rumasane kaya dunia ini kita berdua ya Allah pret ngene pret delok kae ngeroyi merongos sedih longkas merong longkos lah sipur masa dia bikin rong ganteng ya biru lah agar gak sini yang dijuga nih dia bikin podong budak kita sawi sipur sipur dia gitu ganteng sakit lho merongos ya Allah wassalamualaikum Muhammad hingga nomor tiga wayar domin kismatilah ridho opo sing dadi pandumane Gusti ridho apa sing dadi pandimane Gusti Allah ngono ya ni ya enak gak enak ditompok ganti legowo ngoten ya semono bo anan but ya bo mau disugai apa si apa enak rasa ngersu ngersu lo insyaallah nek keluarga siji kalbun alipun badanun sobir wayar domin kismatilah kebahagiaan akan rondo amin. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati, sebab rata-rata wong urip ing donya kuwi, nggih to, enten dawuh Batul Hukama kan wonten kitab Nasuhul Ibad ya nggih. Man amila sab'ah dinasab'ah fa amalu la yantafi. Enten kuwi wong iki nglakokno pitung perkara kelan pitung perkara, moko ora ana manfaate, nggih. Ora ana manfaate, ora ana artine. Contone, sepinda ayat Allah bin Qaf dunal kadar fa amalu yantafi. Eneng wong iki wedi ta ora wedi. Wong keluarga iki nek nang omah di karo bijinake nek jaba ora wedi ndadak ngerti ya. Nek ning ngarepe yo kaya tilak-tilak tapi nek jaba kok gak tilak-tilak berarti omong kosong ya. Dawat ini ya, wedi di sejak pengenan terus ngelak ora wedi lakoni larangan iki insyaallah. Bohong. Neno mata kau yo, hanya kamu satu kamu saja, tidak ada yang lain ya toh. Barang yang jopo yo, terepet, terpleng, enggak pret, nah gitu, bohong, gitu. Ingat nomor kali, ayam ala biroja, duna tolak fa amalul yang tapi, pengen urut bahagia, tapi gak digolei bahagia gitu. Wong ini esnya niki ya, nyawa loro dijadikan satu itu sulit buat rumah sebab bayang nonayamu. Dek wong wadon karaktere karo wong lanang iku beda. Wong lanang kuwi jembar, bar tukaran koma brek, ngopi ngono wis lali apa-apa ya, bali ngeklek-klek. Tapi nek wong wedok bar ditukari, walah kuwi patang dina lambene luwih 2 senti. Ucu kono ge ta. Wong wedok kilingan mergo nalare cekak ngono nek wong lanang walah bertukaran wes metu wes lalu misal ngopi kopi rokokan karo tutup beluit murah mari wes lali tapi nek wong wedok jajan aku ora percaya mbok e duit 500 6 dino tak takok ono duit cek walah dawane ra kabrak kuwi terus duit dibuak ngono wes rasa bojo-bojonan akal ndek rapi rupa nang ngono kuwi ya jenenge gak kelengak kaya wong bung gitu. Bapak Ibu tamu undangan yang kalau hormati, yang nomor tiga,
ayam ala biniat tunal kostu fa'amal niat tapi eneng wong ini ya tapi ora sejo gitu niat tapi ora sejo lha wong ini pengen bahagia no kalau bujuk niatnya ku dianek sih umpun ya hantin buat niati terus buat laksana no insya Allah iku bakal ketemu apa sedati karep karepe ingat nomor sekawan ayam ala bidu'a tunal judu fa'amal niat tapi ya, ini kini wis keluarga bagi-bagi ya. Semedo nek sing budi budal bar masak terus adus terus salat duha terus maca selawat nariyah ping 11 nek didungak selawat dadi oleh duwe eling oma ora kok ndelok TV nglimbung nek anak mantuk kok nang ruwet wet nganggo apa kuwi des teramo pisan ya ngerti tak munger munger kudu mirene gitu ora ngono ndak terus mendok-mendok dipabak nanti besuti sing lanang kula dompet tak semuncule dhewe nyonyo ndak panjang wis lak ngono ya dadi tapi ora cukup dongak tok lha sak omah kok donga tok ora sing mergecoke donga coke pegawe mempeng akhirnya jadi keluarga bahagia ayam ala bil istighfar dunana dan fa'amal yang tafi karena wong istighfar ngomong kok bujunan aku sih salah mas aku sih salah dik ngomong kok tukaran nah ya bohong tau bener gitu lho buat tukaran kok gak ketem wes mas wes dik tukaran pisang kisah sok jadi beleni nek soalnya pada jempet metoro wong nek iso lompat udah beslam selamat ngomong nek pada nek kira-kira lompat ngomong nek coe sing serengen coe ditindang mesem ngono iki ya enek coe serengen sampean ditindang mesem ngono ya bunja aja nyalur tebu itu kok apa ngono tak dere mati bakin lho kita tak dere mati bakin kalau mati bakin yo baturku bakul gabah piye no gitu cuma ketika itu aku karo golek ilmu mati bakin kan kok ngrawat kowe tok gitu bidane ning ngono kuwi dadi piye ni bapakku karo aku yo Mbak Bedino gini Mbak Somo bakul gabah berang-berang tahun gitu cuma aku kan sekolah sekolah dan bapaknya sama kan kok gue duit ngomong gue tak ngomong gue Allah salam Muhammad jadi ini eneng wong istighfar terus mau ngapur rodo tapi orang teman-teman nih orang kok orang gitu nih ya bohong ya di sekurangnya oh kawit nih ya cukup-cukupkan nih umat nih teman-teman caranya FL bilka di dunia ikhlas Pak Maulan Tafi mau wis kangenan gak ikhlas kula nene apa-apa sing mesti lakoni belajar ikhlas ojo almanu la an Allah ojo undat un ya ngene ngono do ya ya sampean Mas Budi sing rupane menceng-menceng lah iku yo menceng lah bojoku sing paling kan ya dan sampean nek apa bojo sani iki sampean kok apa-apa apa sing blombrot lah ya mergo sampean pinter lepo kuwi blombrot ya ta Wong wedok iku trilo ora blan kok gitu. Lah bunyai dadi cilik masa iki kaya drum ngene ya. Tapi ngono kene kok wedok aja dilokno drum ya seneng kan. Walah buku semok pon ya tekan kudu aja ngene ki. Wong wedok iki carane kudu dilembut. Golokno drum ngene di muring-muring cara masak wis glimbung ngene. Ayo ala bingka di dunia ikhlas fa amal yang tapi eneng wong kangelan gak ikhlas ora ono manfaat ate ojo ndatun dan ngono ya nih ya mau kok celana gak mau gawe alhamdulillah aku ngerti gue terus satu kali mas ngono ya semono kok sing wedo mau kok semono kok sing lanang ya butuh ngono kerja duit jentek kok kabeh alhamdulillah kok iso ngentekno duit ngono ya kerja pokoknya penting ojo dadak ojo tak ingon nih sih coy ojo bucu aku ya boy ya aku tak gak anak dek dek kan coy bolong singlanan coy belok belok pak ane coy belok bu terus pak terus bu oke akhirnya pak ane bu ane di terus lo terus coy bundo coy pacol lo ayo nih akhirnya gak ngeklek caranya jengono ya apa sih dilakukan itu tuh ikhlas entek alhamdulillah nek keluarga kuwi bahagia akhire kehidupanipun diparingi kebahagiaan kali Gusti apa cak Gusti Allah nyetak caloro kaya tarik tapi ngene akhire dicukupi akhire sugih akhire dirutrut tentrem Allahumma amin Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati jam kali melas berkaten ingkang sakit kula sampaikan mungkin mungkin doa harus panjenengan sami mungkin mungkin teman yang kekali insya Allah gini pun didauban dan disakan keluarga gangkang sakinah mawadah warahmah fitunya khatal akhirah Allahumma amin niri do'ilah fisafah tirosilah ala hadini ahli kulini adil solehkah ibarakat itu asodakoh wa ila al-husain wa al-hatul majlis barakatim al-fatihah
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tabusilin rubiul walidaya amin. Salatu salam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ala wali. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ala sirin. Salatan tuji nabi yang menjamin ahwali wal afa. Taktila nabi yang jamal hajat. Wati gerang dia menjamin satrapan nabi yang tindakan ala terujat. Wati bali yu nabi yang selat menjamin khatifil hayati. Wabat jamat ya Allah. Barakallah laka baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Barakallah laka baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu wa qina adzabannar hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam. Wa akhiru dawamin alhamdulillahi rabbil alamin. Bekatan Bapak Ibu wonten kirang langkung menapa ingkang dipunaturaken para sesek langkung menangkan wakil matur kirang ranani dumateng panjenengan sami kalau sebagai wakil kalau senakan kuli mampun ingkang sangat hadaipun Bapak ingkang terus panjenengan doa mungkin kuntunipun tamu undangan kesatria umat-umat yang kagum saya koyak awis dipun paling selawat karena Allah Subhanahu wa taala. Kurang punya mohon maaf. Wallahu mafiq ila kabdolik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.